Yo bareng ke kewan-kewane yo. Yo selak arep maghrib aku. Ayo yo. Aduh. Asik. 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 Yo. Aduh. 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 Hey, hey, hey. Yo kanca ning ngendi sing gembira alera-lera banyune segara Alia numpak prau layar ing dina minggu ngen mari Yo. alor braune wis tengah piu banyu pinalang ora jemu karo mesembuyu ilangake rasa lumrah lesu ake jawe Cepuk wis sore witing kelopo katon awe-awe prayogane becik bali wae dene sesuk-esuk lumandang nyambut gawe. Yo sapa sing idak? Aku apa piye? Mending aku. Tai. Ayo yo. Ayo yo. Bubuk bareng. Enggak ya. Bubuk tumpuk. Wes kondur sembuh. Tidak wae Mas, tidak. Lewat dhuwure, heeh. Ngono kuwi. Penting aja cengele. Ah, kuwi. Nah, wis lho wis. Nek ana dendam tersendiri nggon cengel ya oleh. Heeh. Nganti mak kretek. Kretek. Heeh. Ini jajan aku bawa jajan. Yeay. Yo. Wis kepenaan yo. Wis dah, yang sudah boleh pulang. Wis. Sudah sembuh? Terima kasih. Paripurna pasukatan seni jadilan wiwit para madya lan usana monggo sami jagi kaluri kabudayan seni tradisi bile wonten lepat supasita kula warga nyuwun pangat sombong. Mekaten pementasan jadilan saking Anom Budaya.
Mbok bilih anggenipun kula sarobongan saos panglipur kathah kletak klendu saha kalepatan ingkang kirang nuju prana. Kula sak lombongan namung saged nyuwun lumunduring samudra sing paksami. Sugeng kondur, sugeng pamanggihan maneh wonten ing sanes wekdal. Sekali merdeka, tetap merdeka. Salam budaya, lestari budaya.